majlis karo ulama. Ai al amilin, ulama sing ngamalno ilmune. Ora kok sing ulama angger ulama. Wastima'i kalamil hukama lan ngrungokno dawe wong-wong sing arif bijaksana. Maksude al-hukama al-alimina sing padha ngerti kabeh bidzatillahi ta'ala kelawan dhate Gusti Allah ta'ala. Nek wis alimina bidzatillahi Gusti Allah iku al-musibina sing bener kabeh fi akwan pendidikane al-hukama wa af'alihim lan tindakan-tindarakane. Fa innallaha mongko setune Gusti Allah ta'ala iku yuhyi nguripake sapa Allah ta'ala al-qalba ing ati al-mayyita sing mati binuril hikmati kelawan cahaya hikmah. Maksudnya ilmu sing manfaat. Kama yukhil ardo kaya dini nguripi sapa Allah al ardo al maitata ing tanah sing mati bima ilmatori kelawan banyu udan. Anjuri pertama kon sak majlis karo ulama, kumpul karo ulama sing amilin, ulama sing ngamalke mergo ana ulama sing gak ngamalno ngilmune kuwi. Kon ngrungokno dawuh hukama. Dawuh wong hukama iki dawuh wong-wong sing makrifat sing antarane dawe karo lakune iki serasi padha, ora kok dawe ngulon lakune ngetan tapi dawe mbek lakune padha, gampang menyerap dawe gampang. Gelem ngrungokno ngono kuwi ati iso urip mergo itu disamakan dengan air hujan yang kena tanah yang berongono wae terus dadi urip. Wa fi riwayat Tabrani lan iku ing dalam riwayat Imam Tabrani an Abi Hanifata utawi dawuh jalisul kubara wasailu al ulama wa khalitu al hukama. Lelenggano siro umpulo al-kubara ing wong-wong gedhe. Engko diterangno sing gedhe ku sing piye. Wasailul ulama lan takono siro ing wong-wong sing ngerti, ulama iku wong sing ngerti. Aja takok wong sing ora ngerti. Engko disasar-sasarno kowe. Wa khalitul hukama lan ngumpulana sira ing wong-wong sing wicaksana iku mau sing kenal karo Gusti Allah mau. Wa fi riwayatin lan iku kesebut ana ing swijining riwayat liwa utawi dawuh jalisil ulama wa sahibil hukama wa khalitil kubara. Redaksine sing beda tapi materi ini podo diulak-walik ngene. Riwayat iki jalisil ulama ngumpulana sira ing wong-wong sing ngerti wa sahibil hukama sahib yo ngancanana sira ing wong-wong sing wicaksana wa khalitil kubara ya podo ae maknane ngumpulana sira ing wong-wong sing gedhe.
tegese piye kok pengendikan ngono kuwi. Ae fa innal ulama, mongko setuhune ulama iku salah satu aksamin. Ulama iku ana telu, maceme ana telu. Satu, al ulama bi ahkamillahi taala, wong-wong sing ngerti kelawan hukum-hukume Gusti Allah taala, endi sing haram, endi sing halal, itu ada orang sing wong alim sing ngerti hukum-hukume Allah. Wahum utawi ulama sing ngerti hukum-hukume Gusti Allah iku ashabul fatwa, wong-wong sing anduweni fatwa. Nek kowe takok-takok ya ning kini haram napa halal, ben ngerti, mergo dekne ngerti hukum ya mbok takoki gampang. Aja ngantek keliru engko kowe takok mbok darani ulama mbok takoki terus jawabe ora genah, haram halale, iso malah bingung kowe. Ya ashabul fatwa iku iki ulama sing satu ini. Sing kedua, wal ulama bidzatillah faqat. Ulama sing ngerti zate Gusti Allah faqat hale bloko. Wa hum utai ulama sing ngerti sing kenal Gusti Allah ngene iki disebut al hukama. Papi mudakhalati mongko iku ing dalem bergaul karo hukama iki tahdzibun lil akhlaki utawi mendidik lil akhlaki marang pekerti-pekerti. Li annahum kana setuhune hukama iku asrokot cemerlang mencorong apa kulubum ati-atine hukama bi ma'rifatillah kanti ma'rifat Allah. Wa asrokot lan mencorong apa asraruhum nurani-nuranine hukama bi anwari jalalillahi sebab cahaya-cahaya nur-nur keagungane Gusti Allah taala. Dadi siji ulama sing nggo takon-takonan hukum iku mau sing nek takok hukum-hukum sijine mbok serap auranya, cahayanya, karena dia mereka ini makrifat kepada Allah taala sehingga hatinya itu penuh dengan nur nurullah. Kowe nek cedhak kono ibaratmu kabeh wong iki kan duwe sinar. Di nuraninya itu punya sinar, cuma padange sepira itu macam-macam. Ono sing koyok merkuri ngene iki, ono sing koyok neon, ono sing koyok pitromak, ono sing koyok uplek ngene. Iku nek ketemu karo sing uplek, ketemu karo sing padange kayak merkuri melok padang benderang, bisa menyerap cahayanya itu. Iku hukama itu. Satu lagi mau jadi ini telu kan ulama jenisnya ada tiga macam. Sing nomor telu wal ulama bil kismain, lan ulama sing bil kismain kelawan dua, yo ngerti hukum, yo kenal Gusti Allah. Iki topik iki sing ketiga ini ulama bil kismain. Dua-duanya dia mempunyai kriteria itu. Wahum utawi ulama sing ketiga iki iku sing disebut al kubara. Orang-orang gede itu maksudnya itu. Ora kok gede terus gubernur ngono gak. Gede ulama yang ngerti hukum-hukumnya Allah tapi juga mengenal Allah taala.
iku sing masih sing ulama mbok sing klebu sing endi iki. Fa inna mukhalatata ahlillah. Mongko setuhune ngumpuli ahline Gusti Allah. Ngumpul taksi bisa mekoleh sira ahwalan saniatan ing kondisi-kondisi sing luhur wan naf'alan kemakmur untuk kumpul mbek wong ngono ku mau kowe ora mok nyawang tapi juga mendengar kata-katanya. Kata-katanya itu bisa kamu manfaatkan, nyawang tok iku ya untuk manfaat kowe. Malah kadang-kadang kowe nek diomongi rapati paham. Tapi nek nyawang kowe bisa menyerap auranya itu untuk manfaate. Wong Jawa nek ngarani untuk barokah itu. Paman nafa'aka lahzuhu, nafa'aka lahzuhu. Mongko sapaning wong sing manfaati ing sira apa lahzuhu nyawang man, nafa'aka mongko manfaati ing awakmu ing sira apa lahzuhu lafate man. Mergo wong iku kadang-kadang ngrungokno omongan iku nyawang wong esek. Ndelok potongane wis ora enak kabeh. Ngrungokno omongane alas-alasan. Ya ora manfaat blas wong. Gak dirungokno omong. Tapi nek kowe sudah tertarik dulu nyawang kok tertarik malah kowe ngenteni omongane apa. Memerhatikno dengan tenanan sehingga manfaati juga lafadznya. Waman lah pala. Tapi sapaning wong sing ora manfaatin mbok sawang kok ora ana enake blas ya pala. Lafate ya ora maedhaini awakmu. Wa kana Sahrawadi ana sapa Imam Sahrawadi ku yatufu fi ba'di Masjidil Khayf. Iku lagi apa? Berputar-putar yatufu itu mubeng-mubeng fi ba'di Masjidil Khayf ing dalam sementara Masjid Khayf. Masjid Khayf iku bimuna ning Muna engko kowe nek lunga kaji tekan Mina ning kono ana masjid. Masjid Khayf jenenge. Kok mubeng-mubeng lah apa Imam Sahrawardi ku? Yatasaffahul wujuh. Yatasaffahu nggoleki al-wujuha ing pira-pira rai. Yatasaffah iku neliti-neliti ku golek rai, mubeng-mubeng nyawang rai-rai ku. Kok rai-rai kok dideloki nggo apa iku? Fakila lahu mongko diaturake lahu marang Imam Sahrawardi fihi ing dalem laku ni kemau, sampai ni kah nopo, keliling masjid kok nyawang nyawang tiang ni. Pakola moko jauh sopo asar rawati. Inna Allah sak temani Gusti Allah. Inna lillahi setuhune iku. Agungane Gusti Allah ibadan nono kawula kawula. Iza nazoru tetkalane ningali yo ibad ila syahsin marang seseorang aksabuhu iku memberikan ngentuk ake sopo ibad hu ing sahes saadatan ing kebahagiaan. Yono wajah-wajah yang kalau memandang kamu, kamu terus mendapatkan kebahagiaan itu. Imam Sahrawardi golek itu. Siapa yang kalau dipandang terus jadi bahagia beliau? Fa'ana atlubu dalik. Mongkos dunia ingsun iku atlubu golek isopo ingsun. Dalika yang mengkono-mengkono mau. Kaulah-kaulahnya Gusti Allah. Nek nyawang wong-wongnya iso untuk kebahagiaan. Ana sing nyawang wong senep iku. Sing akeh iku. Rai kok ngono purupane ya Allah. Nuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwi iku wajahnya itu menyenangkan. Biyen nek ana wong sumpek-sumpek akan curhat ning Kanjeng Nabi,
iku durung ngantek curhat, lagi nyawang pedanane Kanjeng Nabi langsung ilang itu, sumpek-sumpek ilang. Nah iki rak gak akeh bom-bom itu kini ra sumpek ra apa nyawang ra ini malah ngelu kabeh. Nganti Imam Sarawati golek itu mubung-mubung. Nanti kan. Kala Nabi Yudawo sama Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Gue nek golek pemimpin yang menurut delok raine se. Raine kayak orang keblek ngising. Selalu kabeh nyawang itu. Mesti ini geneman apa aja, gak mau rungok no, mesti. Wala Nabi Yudawo sama Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya di zamanun bakal teko ramahan di kancingan. Bakal teko zamanun zaman ala umat ing atase umat ingsun. Di mana ya firuna padha mlayu sapa umat minal ulama isaking ulama wal fuqaha ilan fuqaha. Ulama itu umum, fuqaha lebih kepada tadi itu ulama yang ngerti hukum itu disebut fuqaha. Iki engko ana zaman di mana wong do mlayu saka ulama lan saka fuqaha. Lah nek wis ngonten sepundi? Fayab talihimullah mongko nyoba ing umat sapa Allah Gusti Allah bisalati baliyatin kelawan telu pira-pira cobaan ngantek wong-wong do mlayu saka ulama saka fuqaha malah mlayu iki tegese ngedoi gak mlayu marani mlayu ngedoi. Nah, itu sudah diramalkan karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nanti ada zaman, ada waktu di mana orang-orang pada lari dari ulama, lari dari fuqaha. Sing diparani malah dukun, paranormal. Wis ngantek ngono kedadian, manusia nanti akan dicoba tiga cobaan. Ulaha yang pertama kawitane salah sebaldai baliyatin apa rupane cobaan yang pertama yarfa'ullah al-barakah fi kasbihim ngilangake sapa Allah al-barakah ta ing berkah min kasbihim saking nyambut gawe ne umat wong-wong iki nyambut gawe ketoke wakih sedino ngantek entuk sak juta tapi gak termomo iki mau dadi apa dhuwit kok ojo-ojo kok entek iki mau apa dhuwit gak barokah. Gak barokah iku nyambut gawe ora cucuk antarane kesele anune mbek entuk-entukan gak barokah. Barokah itu kebaikan atau keuntungan yang bertambah-tambah iku dihilangno karo Gusti Allah. Wasaniatu tai cobaan sing kedua yusallitullah nguasaake sapa Allah taala alaihim ing atase umat mau nguasaake sultanan ing sultan sultan iku ya iso presiden iso gubernur iso bupati ngantek iso lurah pokoke sultan sultan merintah ngono ae lah. Zoliman sing ngawur. Hati-hati. Jadi, begitu kok masyarakat ngedoi ulama lan fuqaha, engko penggaweane ra berkah. Terus diparingi Gusti Allah penguasa sing ngawur. Penguasa sing ngawur. Bar ngono ae kowe. Sing bener disalahno, sing salah dibenerno. Duwe dipangandikne. Kowe gak dikaya apa-apa. Ngawure ra karuan.
rakyat itu jarene apa jenenge ndikne jarene abdi masyarakat, tapi masyarakat diindak-indak niku nek ngantek kedadean mlayu saka ulama lan fuqaha. Saiki mbah wis mbah urung. Wasalisatu yang ketiga, yakhrujuna minad dunya bighairi naudzubillah min dzalik, sing paling bahaya sing ketiga iki, yakhrujuna do metu wong-wong niku mau umat minat dunia saking dunia bighairi iman lawan tanpa iman. Iki sing bahaya dhewe nomor tiga iki. Nek mau ya paling ya ora barokah, penggaweane ora barokah, gajine ora barokah. Gaji wis ditambahi korupsi barang wis gak barokah. Dadi kei pimpinan sing ora genah sisan. Kayak pimpinan sing ora genah tinggal turu ngono wis lali. Ayo nek metu saka donya biwairi iman naudzubillah tenan. Sing marakno terus mlayu saka ulama iku piye? Mergo akeh bledrune kok ya kaya ulama tapi kok ngono, ngono ya. Iku sing makna iku apa sih? Sing salah iki sing sapa? Jane ora mlayu tapi wong ulama ngono ya. Ngono ya. Iki lha ulama iku gak ketara iki sing ulama sing endi? Ulama iku iso digawe. Iso digawe pemerintah. Iso digawe karo wartawan. Iso digawe dhewe malah. Ulama kiai, ana kiai gawean dhewe. Kowe nek kepengin dadi kiai sing model ngono iku gampang. Modale ketuk kaji 2500. serban 10.000. Nek sing kepengin wibowo serbane sing ijo, tapi rada larang 20.000. Terus sedikit kemampuan akting. Nirutno watuke kiai. Melakune barang. Wartawan itu saiki sing paling akeh gawe kiai itu wartawan rusak. Jadi mulane wong terus ngedohi ulama diberitakno karo pers karo wartawan itu nek iki ulama. Apa sing digandakno pers iku kowe mesti ngandele. Ora kiai lah janji ditulas tulis terus ning ngene koran kiai sesuk mesti ngundang kiai. Biyen ana anggota KPU kok Demak jenenge Agus Miftah. Arep diwawancarai iki karena dia anggota KPU diwawancarai wartawan. Loh. Kamu kok mau wawancarai saya? Sudah tahu nama saya. Sudah, Pak. Siapa? Agus Miftah. Loh, ya kurang. Lengkapnya bagaimana, Pak? KH Agus Miftah. Seesok langsung, seesok wabih koran-koran, wabih kabeh. Ini enaknya. Barang diwawancarai wong, kenapa kok sampai kok KH itu kiainya, mondoknya dulu di mana? Wah, pernah di sana, pernah di sana. Tahu dolan nih, ini pondok-pondok. Allah, ya habis mati. Nah, aku kancaku wartawan pirang-pirang. Gampang, sedilu aja aku sudah dikiai. Biasanya dia nulis Gusmus. Tak sengaja nih. Duh kok, kamu tulis Gusmus itu, kamu tahu gak maknanya Gus itu? Duh, apa? Gus itu artinya anaknya kiai yang belum pantas disebut kiai. Kalau gerang pongkrang lah, janji durung pantas disebut kiai, dipanggil Gus. Nah aku mbok undang Gus, berarti aku gak pantas-pantas terus iki. Lalu bagaimana ini? Yo kayak kurung Gusmus kurung KH mesti apa bisa. Wah.
Delok ngono terkenal aku. Malah kok wartawan-wartawan sing apian niku malah ditambahi Kiai Khos. Wow. Mbah apa kiai ini dhewe gak ngerti apa maknane khos iku. Lah akhire terus kabur to. Ana kiai gawean pemerintah, ana kiai gawean politik ya ana, partai politik iso gawe kiai. Wong 200 dikeki tukokno serban kabeh kon kalungan serban kabeh. Terus dipotret nang waran dapat dukungan 200 kiai. Jadi banyak pilihan kepengin dadi kiai gak banyak pilihan. Napa lewat pemerintah? Lewat pemerintah iki ya mlebu ning gone MUI. Dan juga mlebu Majelis Ulama ya mesti ulama kowe. Senajan juru tulis wong juru tulis MUI ya. Juru tulis Majelis Ulama masa gak ulama. Nek ora ya kenalan wartawan memang. Cowok partai politik utawa gawe dhewe iku mau. Tapi kudu duwe kemampuan akting mau. Iku ana sing kemampuan aktingnya luar biasa dan sampai saiki dianggap kiai wek wong. Kanging pintere memerankan diri sebagai kiai. Wah. Ya saben dina mbok delok ning televisi ngono kok. Ya akting iki. Ya Allah, iki kira-kira itu yang makna wong dan Melayu tidak ngono itu bedru soalnya ini kaya tenang tau orang ini wal makolatu sali satu pengendikan sing nomor telu an Abi Bakrin saking sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dawe piye man dakhalal qabra bila zadin faka'an nama rakibal bahra bila safinatin. Sapa wonge sing mlebu al-qabra ing kuburan bila zadin kelawan tanpa sangu. Sangune apa? Wong gigi palsu mas saya ditetek karo modin. Jadi sangune apa kowe nek ning kuburan? Ai minal amali saleh tegese ngamal saleh sing digawa wong mlebu kuburan itu hanya satu amal saleh mbok pakai apa-apa yo percuma paling dipangan nget wong sing mlebu kuburan tanpa bekal tanpa sangu fakaan nama rokiba mongko kaya-kaya numpak sapa man wong al-bahra ing segara bila safinatin kelawan perahu jegur segara tanpa perahu iku main ski ngono kae delok cemplung kuwi ae payah roku gorkon mongko kerem sapa wong gorkon kelawan kerem lakola salahu sing ora ana slamet iku maujud lahu keduwe wong illa biman yungkidhu kejaba anti wong sing menolong nyelametake ya manhu ing wong mau dadi nek kecekur segara wong mergo ndikne ora numpak prau sing iso nulungi ya engko sing nemokno apa nelayan sing kebenaran liwat apa-apa gak iso nyelametno dhewe ra iso kama qala sallallahu alaihi wasallam kaya dawuh sing ngendikake sama Kanjeng Rasul mal mayitu fi qabrihi illa kal gharikil mughawwis ora ana tawi wong mayit wong mati fi qabrihi ing dalem kubure mayit illa kal gharik kejaba iku kaya wong sing kelelep al mughawisi sing tulung-tulung sing jaluk tulung mong ning gone kuburan iku tepane kaya wong sing kerem jaluk tulung tulung nek ora duwe bekal apa-apa kanthi ngamal saleh
Nah, kadang-kadang ya ana nelayan liwat dituluti. Apa iku? Wong mara kono ndongakno anake ndongakno sak piturute kowe iku senenge ra karuan, tulung-tulung ana sing nulung. Al mughawis ae at-talib li ayyughasa. Njaluk li ayyughasa marang yento ditulungi ya gori. Wal maqalatur rabi'atu tai pengendikan sing nomor papat iku an Umar saking sahabat Umar radhiyallahu anhu. Jadi diurutno iki mulai Kanjeng Nabi, sahabat Dawes, sahabat Abu Bakar, terus sahabat Umar bin Khattab. Nukila anis Syekh Abdul Mukti As-Samlawi. Dinukil saking Syekh Abdul Mukti As-Samlawi annan nabiyya apa annan nabiyya setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Olang ngendi Kanjeng Nabi li Jibril marang malaikat Jibril alaihi salam. Sifli hasanati Umar. Iki dudu makalah sahabat Umar lho iki. Iki lagi Imam Nawawi nerangno sahabat Umar itu siapa. Pangkatnya apa, pribadinya apa. Terus apa dinukil saka Syekh Abdul Mukti As-Samlawi bahwa Kanjeng Nabi tahu nyuwun pirsa karo malaikat Jibril. Sif sampean sifati li dateng kula hasanati Umar. Kebaikan-kebaikane Umar niku. Mergo sahabat Umar itu kok sering cocok ngono. Ndikne matur karo Kanjeng Nabi, mbok niku diharamno sisan ngoten mawon lho. Arak niku langsung ayat Quran teko ngaramno arak. Nalika musyawarah karo Kanjeng Nabi soal tawanan Badar itu, sahabat Abu Bakar mempunyai pendapat, sahabat Umar mempunyai pendapat. Kanjeng Nabi cocok karo pendapatnya sahabat Abu Bakar, ternyata ayat turun cocok karo pendapatnya sahabat Umar. Jadi nanti Kanjeng Nabi ini nyuwun pirsa karo malaikat Jibril. Malaikat Jibril kesainane Umar iku sepundi? Faqala mongko dawuh malaikat Jibril, laukanatil bihar, lamun ana apa al biharu, samudra ini. Samudra iki ana iku midadan. Mangsi kabeh. Mono jembare samudra iku mulai samudra Hindia, samudra Atlantik kabeh iku mangsi kabeh. Wasajaru wit-witan sak ngalam donya iki iku aklaman. Dadi pena-pena kabeh. Kayu jadi pena kabeh. Samudra dadi mangsine. Terus nggo napa nggo nulisi apike Umar iki. Lama hasar tuha, mongko ora iso ngumpliti sapa ingsun ha ing hasanatu Umar. Nggo nulisi api-api Umar iki lho. Ora iso kemput. Entek wisan mangsi rak munake, pena semunake nggo saking ngakehe kebagusane Umar ini. Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, sifli saiki sampean sipati li dateng kula hasanati Abi Bakrin. Kebagusan-kebagusane Abu Bakar. Pakola mongko ngendika sapa malaikat Jibril, Umaru utai Umar iku hasanatun, satu kebaikan min hasanati Abi Bakrin, dari kebaikan-kebaikannya Abu Bakar, satu diantaranya itu Umar. Jadi sembahyang sahabat Abu Bakar itu nomor dua setelah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mau sing ngendika man takhalal qabra bila zatin, mau sahabat Abu Bakar. Iki saiki sing ngendika
berikutnya adalah sahabat Umar sing disipati karo malaikat Jibril seperti itu tadi. Dawuhe sahabat Umar piye? Izzud dunya bil mal wa izzul akhirati bi salihil a'mal. Izzud dunya utawi mulyane donya iku bil mali kelawan bondo. Kowe kok sugih bondo, smeroi. Nyalon-nyalon pel kadal ya dadi. Wong-wong do ngurmati, ongkon apa ae gelem wong duwite makeh. Izzud dunya bil mal. Tapi nek kepengin mulya akhirat, wa izzul akhirati bisalihil a'mal, kelawan salehe pira-pira ngamal. Terserah kowe kepengin mulya ning dunya tok apa mulya ning gone akhirat tok apa kepengin mulya dunya akhirat. Ai fala tataqawwa umurud dunya, ora dadi kuat apa umurud dunya perkara dunya, wala tasluku lan ora pantut illa bil amwali kejaba kelawan pira-pira bondo. Wong ana iso gawe omah iso macem-macem ya mergo bondo. Wala tataqawwa umurul akhir lan ora iso kuat apa perkara-perkara akhirat, wala tasluku lan ora iso patut apa umurul akhirah illa bil a'mali sholihah kejaba nanti amal-amal sing soleh. Al-Maqalatul Khamisatu, pengendikan sing nomor 5 an Utsmana, setelah Abu Bakar sahabat Umar terus Sayyidina Utsman. Sahabat Utsman dijuluki Dzun-Nurain mergo dadi mantune Kanjeng Nabi Sayyidatina Ruqayyah terus nguduni Sayyidatina Ummu Kulsum. Dua putrinya Kanjeng Nabi itu dikawin semua sama sahabat Utsman. Ketika kedua-duanya wafat, Kanjeng Nabi dawuh, kok aku sih duwe anak wedok neh tak kena Utsman neh. Itu sandutono kayak apa tingkatannya sahabat Utsman itu. Tapi rankingnya ya di bawah sahabat Umar. Jadi Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar, sahabat Utsman. An Utsman radhiyallahu anhu, hammud dunya zulmatun fil qalbi wa hammul akhirati nurun fil qalbi. Melihatin no dunya, mikir dunya ngantean ngeluh sirae, iku zulmatun, pepeteng fil qalbi ing dalem ati. Pikiramu kok mau gue mikir dunya tok, wes insyaallah peteng kowe, peteng dedet atimu. Tapi nek wahamul akhirah, mikirno melihatin ke akhirat, iku nurun cahaya fil qalbi ing dalem ati. Nek kowe mikir-mikir harga BBM tok mundake Lombok sak pitulute wis ngelu sirahmu atimu dari peteng. Tapi kene mbakas engko aku iki iso nguwat Shiratal Mustaqim ta ora kungku ning kono piye. Wah, bercahaya itu hati. Hamud dunia tegese al-hazanu atau al-huznu. Susah fil umuril muta'alliqah bidunya, nyusai melihatin ke perkara-perkara sing berhubungan al-muta'alliqah itu bidunya kelawan dunya, soro dadi apa al-khusnu, dadi ku muzliman, dadi no gelap fil qalbi ing dalam hati. Wal-khusnu lan susah prihatin fil umuri ing dalem pira-pira perkara al muta'alliqati sing berhubungan bil akhirati kelawan akhirat, sora mung dadi apa al husnu kumunawiran menyinari ing pira-pira perkara al muta'alliqati sing berhubungan bil akhirati kelawan akhirat, sora mung dadi apa al husnu kumunawiran menyinari lil qalbi marang ati. Allahumma la taj'alid dunya, duh Gusti,
lataj al mugi sampun dadosaken panjenengan adunya ing dunya niki. Ampun panjenengan dadosake akbar hamina ing gedhe-gedhe ning susah kula. Ampun iki donga iki Mbak Amini kowe gak tau susah mikir nang dunya. Muga nyuwun supaya ampun dunya niki sebagai gedhe-gedhe ning kesusahan kita wala mablagha ilmina lan ora puncake pengetahuan kita. Maksudnya nyuwun supaya ditulungi Gusti Allah aja ngantek sirah ngelu iki gara-gara dunya tok. Mergo sing dingerteni mok dunya tok. Puncak pengetahuannya hanya soal tetek mengek dunya. Padahal di luar dunya masih banyak. Bundel wal maqalatus sadisatu. Pengendikan sing keenam. Min aliyin an aliyin saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, menantunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang lain ya garwane Sayyidatina Fatimah. Saiki nek ana Habib-habib muni keturunane Kanjeng Nabi, itu semuanya dari keturunannya Sayyidina Ali sak benere. An aliyin radhiyallahu anhu wa karrama wajah, muka-muka mulyakna sapa Allah wajahu ing wedanane Sayyidina Ali. Dawe Sayyidina Ali piye? Mangkana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi. Oh, ngono iki. Man sapaning wong kana kang ana ya man, ana iku fi talabil ilmi ing dalem golek ngilmu. Belajar tegese kaya kowe ngono kuwi. Kanat mongko ana apa al jannatu swarga, ana iku fitolabi ing dalem golek iman. Jadi kowe nek selama masih belajar, kamu itu dikejar-kejar sama swarga. Maksudku kaya sinau ngene iki, kowe dikejar-kejar swarga. Sebalike, wa mangkana fitolabil maksiati, apane wong sing ana ya man iku fitolabil maksiati ing dalem golek maksiat, kanat mongko ana apa annaru neraka iku fitolabi ing dalem goleki wong kuwi. Wong kok golek maksiat tok penggaweane tututi neraka terus. Tapi nek kowe golek ngilmu belajar terus ditutno mbek swarga terus. Maknane sepundi? Aema manfaat alladzi la lil balighil aqil jahluh, kang ora patut ora kena lil balighi tumrape wong sing balek, al aqili sing duweni akal apa jahlu ora ngawerwi lazi. Wong sing golek ilmu nafik, ilmu nafik niku ilmu napa? Ilmu yang tidak boleh tidak diketahui oleh orang yang balek dan punya akal. Orang yang balek punya akal mesti golek ilmu itu. Ngilmu di mana letaknya surga neraka, ngilmu di mana selamat dunia akhirat, tapi terutama itulah. Wong sing ngono mau, sing sibuk dengan ilmu manfaat mau, kana ono yoman fil hakikati ing dalam hakikoe iku taliban lil jannah. Hakikate wong sing ngono iku golek ilil jannati marang swarga wali ridallahi taala lan marang ridane Gusti Allah taala. Sebalike wa mangkana muridan lil maksiati, sapane wong sing ana ya manana iku muridan ngarepake lil maksiati marang maksiat, kana ana ya man fil haqiqati dalam haqiqae iku taliban golek linari marang neraka wali suktillah ilan marang bendune Gusti Allah taala. Ya. Mulane aja ngantek berhenti belajar menuntut ilmu yang bermanfaat. Wal maqalatus sabiatu, pengendikan yang ketujuh. Dua-dua yang ketujuh. An Yahya Ibni Mu'ar, saking Yahya bin Mu'ar radhiyallahu anhu, dawe ma asallahu
ma'asallaha karimun. Orang durakani Allah ing Gusti Allah sapa karimun wong sing mulya. Orang yang mulia tentu tidak akan durakani Allah yang maha mulia. Karim ae hamidul fi'al, sing terpuji laku-lakune. Wa huwa utawi karim iku mayukrimu nafsahu, wong sing mulyakno nafsahu ing awak dhewene wong, bitakwa kelawan takwa, wabil ikhtiras lan kelawan jaga diri anil ma'asi saking pira-pira maksiat. Ana wong iku sing mulyakno awake dhewe, ana sing ora. Ana sing mulyakno awake, awake digawe takwa, digawe ora tau berbuat yang jelek, iku jenenge mulyakno awake dhewe. Iku karim. Dan tidak mungkin orang yang karim itu maksiat marang Allah Ta'ala. Wala asara dunya, lan ora milih sapa karim ad dunya ing dunya alal akhirati la. Wala asara lan ora milih ad dunya ing dunya ay la qaddamaha, tegese ora dhisikno dunya. Wala faddalaha lan ora ngutamakno dunya ngalahake alal akhirati ing atase akhirat sapa hakimun wong sing wicaksana. Wong sing karim ora bakal maksiati Allah. Wong sing hakim ora mungkin mendahulukan mengutamakan dunia ngerekake akhirat. Hakim iku tegese musibun fi af'alihi, sing selalu benar fi af'alihi ing dalem tindakan-tindakane. Wa huwa utawi hakim iku mayyamna'u nafsahu, wong sing nyegah nafsahu ing awak dhewe ini hakim, min mukhalafati aklihi salim, saking nulayani akale man as-salimi sing sehat. Nek karim iku sing lakune bagus, orang yang memuliakan dirinya dengan takwa dan menjaga jangan sampai maksiat. Nek hakim itu orang yang mencegah dirinya untuk melakukan sesuatu yang bertentangan dengan akal sehat. Nah, hakim. Akal sehat mesti delok dunia ini paling suwe 100 tahun, akhirat itu abadi. Wong sing akale sehat mesti iso banding. Ora kok harus ada keseimbangan antara dunia dan akhirat. Keseimbangan itu gimana? Ya padha. Dunia sekilo, akhirat sekilo. Iki dudu hakim ngono kuwi. Bot-bote dhewe kok 100 tahun mbek selawase ya mesti mbok 200 tahun, 300 tahun, seabad to mbek selawase tetep suwe selawase. Hakim bisa mikir dengan pikiran yang sehat. Wal maqalatu saminatu, utai pengendikan sing kaping walu, anil a'mas, saking al-a'mas. Asmane dhewe ismuhu Sulaiman bin Mihran al-Kufi. Kufah itu kota lama terkenal di Irak. Yang Irak itu ada Kufah, ada Basrah. Ini Sulaiman bin Mihran yang terkenal dengan Al-A'mas ini di sana di Kufah. Radhiyallahu anhu. Dawuhe mangkana ra'su mali ribqi dinihi. Sing sapa wonge kana ana ya man. Lah man sapane wong kana kang ana apa ra'su malihi. Apa kapitale modale man iku at-taqwa, taqwa kalat mongko kelu, bahasa Indonesia ini kelu, cara Jawane apa kelu, mulut saya kelu untuk menyampaikan tidak bisa apa cara Jawane, ana wong Jawa ini
Aku coba, aku wong Indonesia. Ngertiku ya kelu. Mulutku kelu untuk mengatakan apa yang ada di dalam hatiku. Mulut kelu itu tidak bisa, tidak mampu. Apa? Wong Jawa gak ana sing iso cara Jawa iki. Tak berdaya ngene, bahasa Indonesia neh tak berdaya. Aku golek cara Jawa kok. Nah, mbundul cara mbundul iku rak. Apa sing ruwet iku mbundul. Kok pletoten ya. Ngene lho. Ora mampu ngono ae aku kalat ora mampu apa ala alsunu pira-pira lisan anwasfiri khidinihi saking nyipati batine agamane man wa mangkana lan sapane wong sing ana porok sumalihi kapitale man iku adunya donya kalat alsun mongko tak berdaya ora mampu apa ala alsunu piro-piro lesan anwasfi khusroni dini saking nipati kerugiane agamane eman ya saya kayak mbok pilih modali takwa gingko batine itu sangkem ora kongang ngandak no batine saking ngakai sebalik nek dunya sing dinggo kapital wong cangkem ya ora mampu nyipati kerugiane saking akeh. Jadi kesimpulane rugi besar nek dunya mbok dadekno modal. Modal napa? Takwa. Inna khairaz zati at-taqwa. At-tazawwadu fa inna khairaz zati at-taqwa. Bekal yang paling hebat ya takwa. Wal makna mutai maknane dawe al-a'mas iki iku man tamassaka ala takwa sapane wong sing cekelan ya man ala takwa ing atase takwa bimtisali awamirillah kelawan nglaksanakake menjalankan perintah-perintah Gusti Allah Ta'ala wajtina bil ma'asi lan ngedohi piro-piro maksiat bi'an assasa af'alahu kelawan yento mondaseni mendasari sopo man af'alahu ing tindakan-tindakan man bimua fakoti syari kelawan nyocok-nyocoki syarak agomo falahu mongko iku kedue man hasanatun katsiratun kebagusan-kebagusan sing akeh banget latuhsa sing ora iso diitung nek mbok itung tangkem dadi pletoten jarene iki mau latuhsa sebalike wa man tamassaka sapane wong sing cekelan ala umurin ing atase pira-pira perkara mukhalifatin sing bertentangan lisyar'i marang agama falahu mongko iku kedue man sayiatun katsiratun keburukan-keburukan yang banyak ajazat sing ora mampu apa al-sunu pira-pira lisan an dzikri dalika saking nutur mengkono-mengkono keburukan bil ada dikelawan ngitung ngitung tangane mok 10 siji sikile mok 10 nggo ngitung gak cukup wal maqalatu tasi'atu ta'i maqalah sing ke-9 an Sufyan ats-Tsauri seorang tabi'in besar Sufyan ats-Tsauri radhiyallahu anhu wa huwa utai Sufyan ats-Tsauri iku syaikhul Imam Malik nah Imam Syafi'i muridé Imam Malik Imam Abu Sufyan Sufyan ats-Tsauri iki gurune Imam Malik. Sufyan ats-Tsauri gurune Imam Malik, Imam Malik gurune Imam Syafi'i gurune Imam Ahmad bin Hambal. Jadi wong gedhe kabeh iki sak perguruan.
Makalah yang kesembilan iki dawe Imam Sufyan As-Sa'uri. Dawe piye? Kullu maksiatin. Maksiatin sing timbul an syahwatin saka syahwat, saka keinginan. Ai istiyaqin nafsi. Saking keinginane nafsu ila syai'in maring suwiji-wiji. Fa innahu mongko setuhune kelakuan iku yujra, iku yurja, iso diharapkan apa ghufranuha dingapurane kulo maksiat. Ha ail maksiat. Sedangkan wa kulo maksiaten, bae saben-saben maksiat nasaat sing timbul angkibrin saking gumedhe sombong, maksudnya ae dakwal fadl, maksudnya ngaku utama, fa innahu mongko setuhune kelakuan iku layurja ora iso diharap apa ghufranuha ngapura kuli maksiatin. Kok ngono? Li anna maksiata iblis, karena sedune maksiate iblis kana ana apa asluha asale maksiate iblis iku minal kibri saking gumedhe. Ya zaumu nganggep sapa iblis anau sedune iblis iku khairun luwih bagus min sayidina Adam timbangane pemimpin kita Adam. Wa zallata wali anna zallata lan krono setuhune keplesete sayidina Adam alaihi salam kana ono po asluha asline keplesete sayidina Adam iku minas syahwati saking kepinginan bisa babis tiakihi sebab anggone kepingin Nabi Adam ila zauki samrati sajarati syahwah ngicipi buah wit-witan syahwat almanhi anha sing dilarang apa anha al. Iki penting, iki hati-hati kowe. Maksiat iku ana macem-macem. Ana sing maksiat kedorong dening keinginan syahwat. Kepengin iko terus ngantek nabrak larangane Gusti Allah. Pengin ngene nabrak angger-anggere Gusti Allah. Ada maksiat yang karena kesombongan diri sendiri, karena kibir. Dua hal. Menurut Sufyan As-Sa'uri, maksiat yang disebabkan oleh syahwat itu masih bisa diharapkan di ngapura dening Gusti Allah Ta'ala. Tapi nek maksiat itu karena kibir, karena gumede, karena angkuh, karena sombong, karena merasa dirinya hebat, itu yang sulit di ngapura. Podo-podo anu ne didunno ning Gusti Allah Ta'ala. Asale do ning swarga kabeh. Iblis Nabi Adam barang ku. Dua-duanya melanggar Gusti Allah Ta'ala. Satu, iblis melanggar perintah Gusti Allah dikongkon ngurmati Nabi Adam ora gelem. Mergo ndekne rumangsa lebih utama dari Adam. Karena keangkuhan dari iblis ini, dia lupa siapa yang nyuruh. Yang menyuruh Gusti Allah. Dia langgar hanya gara-gara dia melihat dirinya lebih baik daripada Adam. Sementara Nabi Adam iki melanggar larangane Gusti Allah mergo kepengin. Dimingi-mingi sisan karo iblis,
Winuk kepengin. Jadi nek saiki wong kepinginan iku penyakit keturunan. Mbah-mbahe biyen pengin niku. Isih kepengin ana ngileran. Ini kepengin ngono iku sing makna. Tapi sih lumayan timbangane iblis iki. Mane ku aja ngantek nglakoni dosa sebab rumangsa bener, rumangsa pinter, rumangsa paling hebat sak piturute iku malah angel di ngapuran iku. Dawe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam malah medeni wong layat khulul jannah man fi qalbihi misqalu habbatin min kibrin au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang tidak akan bisa masuk surga kalau di dalam hatinya ada sedikit saja kesombongan, keangkuhan. Pemeneh isine sombong tok. Sithik ngono ae angel mlebu swarga. Ngene aja sombong-sombong. Najan kiwa tengenmu sak ngisormu kabeh kowe aja terus rumangsa kowe hebat dhewe. Wal maqalatul asyirah. Tapi pengendikan sing nomor 10 ambak di zuhad. Saking sementara ahli-ahli zuhud. Zuhud kuwi ora kumantil ning gone donya. Wahum utai zuhad iku alladzina taqarud dunya, sing remehake ya ladzina adunya ing donya. Waliane wong sing memuja donya. Manusa iku ana sing memuja donya sampai diperbudak sikil-sikil dinggo sirah merga ndekne memuja donya. Tapi ana sing jenenge zuhad kuwi ya kuwi wong-wong sing ngremehake donya. Walam yubalu lan ora perhat. Mungkin duwe akeh qadra daruratihim. Balik ngawi qadra daruratihim ing sok kene duwe tak tokno. Pengin sego kucing. Ngono to ae, ora kok dadak nimbun-nimbun beras darat-darat antek dilakoni korupsi barang ku lah apa. Nyolong bandane wong, nyolong duwe rakyat. Iku cuma muja dunya antek ngono. Zuhad kosok wangsu. Apa dawe ba'du zuhad? Man aznaba zamban wa huwa yadhak fa innallaha yudkhiluhun nar wa huwa yabki. Man sapaning wong aznaba sing gawe dosa ya man zamban ing dosa, nglakoni dosa ae tahmiluhu nglakoni ya man hu ing zamban wa huwa kale utahe man iku yadhaku guyu maksiat mek cekengesan embek guyu. Ai wal hal annahu setuhune man iku yafrahu gembira bitahammulihi kelawan nanggung zamban mau. Fa innallaha mangkasune Gusti Allah taala iku yudkhiluhu engko nglebokno sapa Gusti Allah ing man annara ing neraka wa huwa kale utahe man iku yabki nangis auzubillah. Nek nalika maksiat ning donya kok cengengesan. Engko mlebu neraka mbek nangis-nangis engko. Kenek apa kok ngono? Li anna haqqahu kana sedune haiman iku ayandam. Yen to getun mestine ora kok cengengesan. Lah aku kok dosa iki piye? Mestine kudu getun. Wa yastaghfir lan nyuwun ngapura Allah taala. Ing Gusti Allah taala lidzalika karena arae mengkono-mengkono aznaba zamban. Waman sebalike, waman sapaning wong atau akan naati Gusti Allah wa huwa khalil taiman iku yabki nangis, kowe sembayang bengi embek nangis-nangis. Hayaan minallahi krana isin minallahi taala saing Gusti Allah taala.
wa khaufan lan wedi minhu saking Gusti Allah Ta'ala ala taksirihi ing atase pepekone mang. Aku kok mau iso ngene tok ya ya mbayang sembayang perdu-perdu tok ngene nangis fitil kata'ati ing dalem mengkono taat fa innallaha mangkastuni Gusti Allah Ta'ala iku yudkhiluhu engko ngelbokno sapa Gusti Allah Ta'ala hu ing man iki mau al jannata ing swarga wa huwa kale utahe man iku yat haku guyu-guyu wong sing mengkene iku taat mbek nangis-nangis mergo isin kok mok ngene tok isaku padahal Gusti Allah paling nikmat ning gone aku pirang-pirang aku mau nyukuri kok mau ngene tok iki ae nangis nek dalu nangis iki engko dilebokno swarga dalam keadaan guyu-guyu ayafrahu tegese gembira ghoyatal farahi kelawan sak nemen-nemene gembira li husuli matlubihi krana kasile kekarepane tuntutane man mau ngopo matlubuhu wahuwa utai matlubuhu itu afullah ta'ala pengapurane Gusti Allah Ta'ala gembira banget mergo dene di ngapura kekurangan-kekurangane dening Allah Ta'ala dilebokno swarga. Bundel wal maqalatul hadiyata asyarata maqalah sing nomor 11 ambak dil hukama saking sementara orang-orang bijak ay al aulia tegese sementara para wali-wali dawuh piye la tahqiru dzunuba shighar aja ngremehna sira kabeh adzunuba shighar ing dosa-dosa cilik alah kok ngene tok ae aja mbok anggap remeh senajan cilik dosa iku ae la taudu tegese aja milang sira kabeh ha ing dzunubu shighar aja mbok wilang shigharon cilik kenging napa fa innaha mongkos dune dzunub iku tata sya'ab minha iku iso bercabang-cabang minha saka dzunub sing cilik mau adzunubal kibar ing dosa-dosa sing gedhe aja ngremehna dosa cilik nek engko mbok nggo nyamian akhirnya jadi gede sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit wa aibon lan manae rubama yakunu mungkin ana apa ghadabullah bendune Gusti Allah Ta'ala iku fitil kasihar ing dalem mengkono-mengkono dosa-dosa cilik mau udah aja nyepelakna dosa-dosa cilik terus tinggu nyamian juga jangan nyepelekan perbuatan-perbuatan baik sing ketoke sepele lu iso nggo nyaingi iki zaman iku zaman angel menghindari dosa-dosa iku kudu diimbangi dengan melakukan perbuatan-perbuatan baik sing ketoke cilik kaya uluk salam wal maqalatu tsaniyata asyrata maqalah sing nomor 12 anin nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuhe Kanjeng Nabi la saghirata ma'al israr wala kabirata ma'al istighfar ora ono dosa cilik ma'al israr sartane ndlurung ku terus menerus gitu loh dosa cilik tapi dilakoni saben dino terus iku mulane ana dawuh walam tusiru dene dosa tapi walam tusiru ora israr ora ndlurung iku termasuk takwa tapi iki gak ndlurung fa innaha mongko setuhune saghira bil muadzabati kelawan biasaake alaiha ing ngatasé saghira takzumu iku iso dadi gedhe fantasi rumangka dadi ya saghira dadi iku kabirotan gedhe sing cilik mergo terus-menerus dilakukan akhirnya dadi gedhe wa aidan lan manae naha setuhune saghira
ala azmi istidamatiha ing atase azam nejo ngelanggengake shaghirah tasiru dadi apa shaghirah dadi iku kabiratan gedhe fa inna niyatal mar'i mongko sedune niate wong fil ma'asi ing dalem pira-pira maksiat kanat ana apa niatul mar'i ana iku maksiatan maksiat wala kabirata lan ora ana sing gedhe ma'al istighfari sartane nyuwun ngapura gedhene sepira ae dosamu angger kowe njaluk ngapura mbek Gusti Allah di ngapura dosamu cilik ae sepira ae nek kowe mbok lakoni terus menerus iku dadi kaya dosa gedhe ae at-taubah tegese istighfar iku at-taubah bisurutiha tobat kanthi syarat-syarate tobat fa inna taubata mongko sedene taubat iku tamhu iso menghapus asarul khotiati ing labete kesalahan wa ingkanat lan senajan ana ya khotiah ana iku kabiratan gedhe gedine sepira ae nek kowe tobat tenanan ilang kape. Ya. Biyen Abu Sufyan sekalian niku musuhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya mereka tobat melok Kanjeng Nabi. Hindun sing tau ngremus-ngremus atine Sayyidina Hamzah ning nggone perang Uhud tobat akhirnya. Di ngapura. Rawah hadal hadis riwayatake ing iki hadis sapa Ad-Dailami Imam Dailami an Ibni Abbasin saking sahabat Abdullah bin Abbas lakin bitakdimil jumlatil akhirah kanti dhisikake jumlah sing terakhir anil ula saking pertama dadi ana hadise Imam Dailami seperti ini tapi dibalik la kabirata ma'al istighfar wa la shaghirata ma'al israr. Redaksine dibalik. Bundel wal maqalatu tsalitsata asyrata. Maqalah yang ke-13. Kila hamul arif dingendikake hamul arif as-sana. Wa hamuz zahid addu'a pikirane wong sing makrifat iku asana ngalembono ae muradul arif tegese kersane wong sing kenal billahi lan Gusti Allah iku asana ngalembono Allah taala ing atase Gusti Allah taala bijamili sifatihi kelawan keindahane sifat-sifate Allah wahammu zahid utahe kersane wong sing zuhud iku addu'a pikirane wong zuhud iku doa doa iki nyuwun ae muradul mu'rid anil zaid kersane wong sing mengo anil zaid saking turah sing berlebihan ala qadril hajati ing atase ukurane hajat minat dunya saking dunya bikal biklawan atine iku addu'a doa wa huwa utai doa iku at-tadarru'u dpdp ilallahi ta'ala bisu'ali ma'indahu kelawan nyuwun barang indahu kang ono ngarsane Gusti Allah minal khairi saking kebagusan mau dikandakno wong zuhud kuwi orang yang tidak butuh dunia kecuali sak perlune saja. Bandingane wong sing makrifat karo wong sing zuhud, makrifat itu di atas. Orang yang makrifat itu isine mau ngelem Gusti Allah tok, ndak punya pikiran lain kecuali ngelem Gusti Allah. Lah nek sing zuhud ini pikirane nyuwun ambek Gusti Allah, nyuwun supaya untuk kebaikan-kebaikan dari Allah. Nek sing makrifatullah tadi orang yang makrifat wah tidak mikir gitu. Wah pikirannya ngelem piye carane ngelem Gusti Allah. Mergo dia kenal betul Allah itu sifate
keindahan sifat-sifatnya. Lianna hammal arif rabbahu krono setuhune pikirane susah prihatine wong sing kenal rabbahu ing pangerane iku lah sawab balal jannah ora ganjaran ora swarga. Orang-orang sing makrifat ning nggone Gusti Allah iku ora mikir ganjaran, ora mikir swarga. Mulane terus sing dadi pikirane ngelem tok ning nggone Gusti Allah, ngelem tok. Ora kepikiran ganjaran swarga wis gak kepikir. Sementara ya, lianna hammal arif krono setuhune pikirane wong sing makrifat iku rabbuhu ngono macane. Karena pikirane wong arif iku Gusti Allah. Beda karo hamuz zahid, pikirane wong sing zuhud iku nafsuhu awake. Mane terus ndonga apa meneh kon awak-awakan iki. Yang dipikir mau awak itu aja. Orang mikir Gusti Allah. Gusti Allah yang mau tinggu jaluk-jaluan ngono to ae. Ya Allah Gusti, paringi rezeki. Ya Allah Gusti, poso kula ditampi. Pokoke bungo ngono-ngono to iku lah. Nggo jaluk-jaluan. Nek wong sing makrifat ora. Pikirannya Gusti Allah itu. Karena mikir Gusti Allah to, isine terus ngelem tok. Mulai dipikir Gusti Allah. Iki kok sing dibandingno kok mbek wong sing zuhud ya. Padahal ana zuhud iku tingkatan dhuwur lho nek mung nggowe ngawak-awakan iki. Terus awak-awakan terus piye iki? Wong zuhud iku sing dipikir nawake, piye iso ditampa ngamale dening Gusti Allah, piye supaya engko dilebokno swarga. Kae ae manfaatan nafsihi lah, manfaate awake dhewe minas sawabi saking ganjaran wal jannati lan swarga. Mulane pikirane doa angger-angger donga, ya Allah Gusti, mugi-mugi jenengan ngapura dosa kula. Ya Allah Gusti, mugi panjenengan tampi amal kula. Ngono kuwi. Mergo pikirane awake dhewe. Nenek wali mungkin pikirannya Gusti Allah, awake dhewe lali ngaten. Ini istilahnya fana ini. Lupa, dirinya lupa. Jadi tidak minta apa-apa, ambek Gusti Allah gak minta. Ngelem tak ya. Ngelem Gusti Allah tak isini. Mereka lali ambek awake dhewe. Fafalkun baina man himmatuhul khul wa man himmatuhu rafus sutur. Iki omongan dhuwur omongan wali. Mongko beda bainaman antarane wong himatu kang pikirane man iku al-khul widodari wa man lan wong himatu kang pikirane man iku rafus sutur. Wong ma'rifatullah itu kepingine tersingkap tabir malakutis samawat iso ngerti Gusti Allah barang iku. Nah ini kan pengine tok widodari. Bayang ini pikir widodari ku makolatul rabi'ata asyarata makolatul sementara hukamak lagi nih. Hukamak mau dimaknani awliya, saiki dimaknani atibba'ul kulub. Amba'dil hukama'an atibba'il kulub. Saking dokter-dokter kalbu. Iki gak ono universitas nek iki. Nek dokter-dokter awak, dokter jasad ono universitas kedokteran. Nek atibaul qulub iki ning endi sekolah iki? Iku al aulia. Para wali, aulia iku jamake wali, bolone Gusti Allah. Dawe pi man tawahhama anna lahu walian aula minallah qallat ma'rifatu billah. Sapaning wong sing
menganggep yaman annalau setuhune iku kedue man walian ana kekasih ana bala aula sing luweh utama minallahi tinimbang Gusti Allah qalat mongko kidik apa makrifatuhu pengenalane man billahi kelawan Gusti Allah taala. Ya ana wong kok isih duwe kekasih yang terus dipikirkan melebihi Gusti Allah taala, berarti dia belum kenal Allah taala. Padahal awak-awakane ngono kabeh. Wal makna utawi maknane iku mandonna. Sapane wong sing nyono ya man, anna lahu sedhuune iku lahu keduwe man. Nasiron ana penolong pembela akroba ingkang luwih parek minallahi tinimbangane Gusti Allah wa aksar lan luwih akeh apane nusratan pembelaane minhu tinimbang Gusti Allah fa innahu mongko setuhune wong mau man mau iku lam ya'rif durung kenal Allah taala ing Gusti Allah taala keiseh duwe penolong selain Allah yang dianggap lebih dekat mesin bela ini orang itu berarti tidak kenal Gusti Allah. Wa man tawahama sapaning wong sing menduga ya man annalahu setuhune iku kedue man aduan ana musuh ada kang luweh musuhi min nafsi tinimbang awak dhewe ne man qalat mongko kidik apa makrifatuhu pengenalane man binafsihi lawan awak dhewe man. Ana wong kok rumangsa duwe musuh sing luweh jahat tinimbangane awake dhewe, berarti dhekne urung kenal awake. Awak iku paling musuh diantara musuh-musuh sing iku awak dhewe iki. Ae manzona tegese sapane wong sing don sing nyono annalahu aduan setuhune iku keduwe man aduan musuh ana musuh aku ingkang luwih kuat min nafsihi tinimbangane nepsune man al ammarati sing perintah elek walawamati ninggune awake dhewe iku ana sing jenenge nafsul ammarah nafsul lawamah. Iki musuh sing paling dahsyat sak jene. Nek kowe nganggep iki musuh ringan. Sing ngajak-ngajak elek iku amarah, lawama sing nek kowe arep nglakoni apik dipoyoki. Aja mbok sedekah nontek dhuwitmu goblok kowe. Terus gak sidal. Itu sebetulnya musuh yang sejati. Sing luwih hebat timbang musuh-musuh lain. Nek ngantek ana wong kok rumangsa nek ada musuh lain yang lebih kuat dari nafsunya sendiri, berarti fa innahu lam ya'rif nafsahu. Mongko setune wong kuwi iku ora kenal ya wong kuwi nafsahu ing awak dhewe ne wong kuwi. Berarti dia enggak kenal dirinya sendiri. Enggak kenal nafsune sendiri. Kadang-kadang apa sini nafsu ini gak iso dibedakan antara ini semangat keberagamaan embean semangatnya nafsu itu kadang-kadang juga gak iso dibedakan. Nah ini sing ngono kuwi mergo ora kenal Gusti Allah taala. Ora kenal awake dhewe. Ana dawuh man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kenal dirinya sendiri akan kenal Tuhannya. Wal maqalatul khamisata asrata. Maqalah yang ke-15 an Abi Bakrin Siddiq. Saking sahabat Abu Bakar Siddiq meneh radhiyallahu anhu fi qauli ta'ala. Ing dalam dawuh Gusti Allah taala zuhalal fasadu fil barri wal bahari. Momentari nafsiri dawe Gusti Allah zuhalal fasadu fil barri. Wis cetok pertelo pal fasadu kerusakan
fil bari ing dalam daratan wal bahrinan lautan. Kala dawuh sapa sahabat Abu Bakar fi tafsiri dzalika ing dalam nafsiri dawuh Gusti Allah iki al baru wal lisan wal bahru wal qalb. Maknane ora kaya mufasir-mufasir liyane. Dhoharul fasad iku tegese rusak fil bari ku ing dalem lesan. Lesan wis rusak wis bar. Wal bahri maknane qalb. Lesan rusak, ati rusak. Wis bar. Fa idza fasadal lisan mongko tetkalane rusak apa lesan. Bisabi kelawan misuh misale, masalah umpamane bakat alaihi nufus mongko nangisi alaihi ngatasi lisan apa anufusu piro-piro jiwa. Allah lisan antri kok digumisoh ayel ashas min bani adam. Nufus iku tegese wong-wong min bani adam, masaking bani adam. Wa idza fasadal qalb zatkarane rusak apa al qalbu ati biria masalan kanti rio pamer ujub gumede bakat alaihil malaika mongko nangis alaihi ngatase wong kalbi iki apa al malaika tu malaika. Nek ana wong kok rusak lesane sing nangis mok menusa. Tapi nek ati sing rusak, malaikat-malaikat merok nangisi. Kila al-hikmatu fi annal lisan wahidun tambihun lil abdi. Dingendikake apa dawuh iki? Al-hikmatu utawi hikmahe fi annal lisan ing dalam setuhune lisan iku kok wahidun mok siji. Kena apa kuping loro, mripat loro, tangkem nek mok siji tok. Hikmahe iku tambihun lil abdi. Nggo ngelingake marang kawula fi annahu ing dalam setuhune kelakuan iku layam bari ora prayoga wayata kalama yen to guneman ya abet illa fi mayuhimuhu. Kejaba ing dalam barang sing nganggep penting ya wong hu ing ema wa fi khairin lan dinggo ngucapake fi khairin ing dalam bagus. Jangan dibuat macam-macam karena mulut cuma satu, gunakan untuk kebaikan, ngucapake sing apik, ngucapake sing penting-penting. Wakila ana sing ngendikake meneh li analisana krana setune lisan azzakira sing zikir bikulli lughatin lawan saben-saben lughat basa ana sing zikir nganggo basa Indonesia, bahasa India, bahasa Cina, bahasa Arab. Kana zikruhu lil mazkuril wahid. Ana apa zikire wong lisan niku lil mazkur ujuhu ning gune lisan. Li annas lisan azzakir fi kulli lughatin. Kana zikruhu ana apa zikire lisan iku lil mazkuril wahid. Untuk kanggo sing dizikiri sing al wahid sing siji. Wa huwa utai al-madhkurul wahid iku Allahu Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala. Nah, makanya lisan cuma satu karena zikirnya orang manapun, lisannya siapapun, itu yang dizikir hanya Allah Ta'ala sendiri, satu yang Maha Esa itu. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono lisan al-qalbu tawiyati bi khilafi nahwil ain kelawan berbedani umpamane mripat loro wal azan wal uzunilan kuping fa innahu mongko setuhune nahwil ain wal uzun iku ya ta'adda dua wilangan kuping ana loro mripat ana loro. Kila dingendikake li annal hajata ila sam'i krono setuhune kajat kebutuhan ila sam'i
maring ngrungokke wal basori lan ningali iku aksar luweh okeh minal hajati tinimbangane kebutuhan ilal kalami tinimbangane guneman. Tapi ana wong kok ngrungoknone luweh sithik timbangane ngomong e. Iku berarti dia gak ngerti kayak iku ping loro kok. Malah mau ngrungokno sithik dikeki cangkem siji ngrocos ae geman. Mestine kuping digunakan dua ini ben iso mendengarkan yang banyak omong-omongan ya ngrungokno iki orang ngomong dhewean. Wa inna masubbihal qalbu bil bahri. Kene apa kok ati dipadakno karo samudra dening Imam sendiri sekapat Abu Bakar. Wa inna masubbihal qalbu angin pestine diserupake apa al qalbu ati bil bahri kelawan segara lisid dati umkihi krana bangete jerone ati watisaihi lan jembare ati. Ndak terukur hati itu. Wah, iso tekan dindi ya. Jeru. Lumas kayak samudra. Wal maqalatu as-sadisa, wal maqalatu as-sadisa ta'asrata. Maqalah yang ke-16. Kila dingendika ake inna syahwata tasirul muluka abidan. Setuhune syahwat kepinginan iku tasir dadekake ya syahwat al muluka ing raja-raja didadekake abidan. Asiru utawa tusiru matane dadekake al muluka abidan ing pira-pira budak. Sahabat itu iso ndadekno raja dadi budak. Fa inna man ahabba syai'an fa huwa abdu. Mongko setune wong ahabba sing demen ya man syai'an ing apa-apa fa huwa mongko utahe man iku abdu kawulane syai'an. Kowe nek seneng apa-apa kowe dadi budake apa-apa. Kowe seneng rokok, ya kowe jadi budake rokok. Ganti rokok utang-utang. Nek ora utang-utang ya leres-leres. Ngongkon rokok, budake rokok. Kowe seneng cewek, ya jadi budake cewek kowe. Kowe seneng duit, jadi budake duit. Dadi apa aku seneng apa? Seneng truk dadi budake truk. Seneng apa ae kowe berarti budake sing mbok seneng iku. Mulane raja iso dadi budak ya gara-gara dia menyenangi sesuatu. Wasabru dai sabar iku sayyirul abid yusir ndadekake al abida ing budak-budak mulukan dadi raja-raja. Sebalike kesabaran nek sahwat iso ndadekno raja dadi budak, kesabaran iso ndadekno budak dadi raja. Li annal abda kron setune budak bisa beri sebab sabare budak iku yanalu mekoleh iya budak maing barang yuridu kang arepake ya abad. Kesabaran itulah yang menyebabkan dia memperoleh apa yang diinginkan. Ala taro ana tora ningali sira ala yasil al ilmuka. Ala taro iku ae ala yasilu ana to ora tumeka apa ilmuka pengetahuanmu. Ila kisati Sayyidilnal Karim Ibnil Karim Ibnil Karim Ibnil Karim. Kowe gak ora ta kisahe Sayyidina pemimpin kita Al Karim sing mulya Ibnil Karim putrane wong sing mulya Ibnil Karim putune wong sing mulya Ibnil Karim buyute wong sing mulya sapa Yusuf.
Nabi Yusuf As-Siddiq sing temen, karena Yusuf itu Ibnu Ya'qub, putrane Ya'qub As-Sabur, Ya'qub Ibnu Ishaq Al-Halim, Ishaq Ibnu Ibrahim Al-Khalil Al-Awwah. Jadi Nabi Yusuf tedak turun ramane Ya'qub itu orang yang dijuluki sabur, sangat sabar. Kelangan anake semono suwene sabar ngantek wuto. Ya'qub putranya yang mulia Ishaq, Ishaq Al-Halim. Al-Halim itu sing aris, jembar dadane, ora muring-muringan. Ishaq putane Ibrahim, Ibrahim adalah kekasih Allah Al-Khalil Al-Awwah, sing akeh ibadai, akeh zikire, akeh munajate din marang Gusti Allah Ta'ala. Kowe gak rasa ceritane Nabi Yusuf wa Zulaikha lan Zulaikha. Fa innaha mongko setune Zulaikha iku ahabbat, cinta, demen sapa Zulaikha sayyidana Yusuf, ing pemimpin kita Yusuf. Nihayatal hubbi lawan katok-katoke cinta. Cintane Zulaikha niku Nabi Yusuf pol pokoke. Wa huwa yasbiru alam makriha wa aziyatiha. Wa huwa ale utawi Nabi Yusuf iku yasbiru sabar ala makriha ing atase tipu dayane Zulaikha wa aziyatiha lan anggone miloro Zulaikha. Jeblosno ning gone tahanan, ora salah ora apa, ndikne sing seneng malah Nabi Yusuf sing dipitnah ngantek dijeblosno ning gone penjara bertahun-tahun. Sabar, padahal asale Nabi Yusuf itu dianggap budak. Mergo dibuak ning sumur terus ditemok karo musafir, didol. Didol bendarane jatuh cinta. Ndekne menolak terus dijeblosno penjara. Sabar terus. Akhire dadi raja. Budak dadi raja contohnya Nabi Yusuf. Wal maqalatu sabi'ata asrata. Makalah yang ke-17 kila dihentika akhir. Tuba limang kana akluhu amiran. Beruntung sekali tuba, bejo kemayangan tenang. Ay al khairul kasir, bagus sing okeh. Liman tumraping wong kana kang ono po akluhu akaleman iku amiran, dadi panglima. Bejo kemayangan temenan, wong sing panglimane itu akale. Biayak tadia bimurodi aklihi lawan yento ngetotake sapa man bimurodi aklihil kamil kelawan karpe akale man al kamili sing sempurna. Biayak tadi bimurodi aklihil kamil wahawahu lan hawane. Hawa itu hawa nafsu, mailanu nafsihi, kecenderungane awake man ila ma la tastahi maring banga barang kang ora kepengin, ya hawahu min ghairi da'iyati syar'i saking liyane ajakane syarak. Mangkana aklu amiran wa hawahu asiran, hawa nafsune iku asiron tawanane. Gane dua kok. Mangkana akluhu amiron wahawahu asiron. Bejo kemayangan wong sing akale dadekno panglima, hawa nepsune didadekno tawanan. Ae mamnu'an min dalika, tegese dilarang min dalika saking mengkono-mengkono kecenderungan untuk sesuatu yang tidak sesuai dengan ajakan-ajakannya agama. Wa wailun lan cilaka, ai halakun syadid
tegese kehancuran yang sangat limang kana tumraping wong kana kang ana apa hawahu hawa nepsune man ana iku amiran dadi panglima bi an arsala kelawan yen to ngumbalke ya man ha ing hawa ila mustahyatiha maring kepinginan-kepinginane hawa wa akluhu lan ana apa akale man ana iku asiron tawanan kosok wangsule iki orang yang paling bahagia adalah yang menjadikan akalnya sebagai panglima dan hawa nafsune sebagai tahanan. Sebaliknya orang yang paling cilaka itu orang yang menempatkan, yang menjadikan hawa nafsune sebagai panglima, akalnya justru jadi tawanan. Ae mamnu'an tegese dilarang min nahwi tafakkur saking sepadane mikir-mikir fini amillah ing dalam pripro nikmate Gusti Allah taala wa fi azamati lan ing dalam keagungane Gusti Allah taala. Akal dikungkung gak entuk mikir apa-apa. Hawa nafsu diumbar dadi pemimpin dirinya. Ini cilaka tenan wong ngene iki. Wal maqalatu saminata asyratan. Makalah yang ke-18. Kila dingendikake. Mantarokal dunu rokokol bu. Sapaning wong sing ninggal ya man azunuba ing pira-pira dosa. Raka mongko lembut apa kalbu atine man. Nek lembut atine fayak balu mongko iso nampa ya man annasihata ing nasihat wa yakhsha'ulaha lan khusyu'laha marang nasihat mau. Wa man tarakal haram. Sapane wong sing tinggal ya man al harama ing haram fil mat'umi ing dalem pakanan wal malbusi lan kan wa ghairihi malan liyane mat'um lan malbus wa akala lan dahar sapa man al halala ingkang halal sofat fikratuhu mongko jernih apa fikratuhu pikirane man. Nah ya sing ninggalno dosa atine lembut nek dinasihati iso gampang tompo. Wong sing ninggalno haram baik makanannya maupun pakaiannya maupun apa saja sing dipangan mok halal pikirane jadi jernih iso mikir-mikir sing apik-apik ala masnuatillah mikirke ciptaan-ciptaane Gusti Allah taala nuduhake ala ihya'il anggone nguripi sapa Allah taala al-khalqa ing makhluk ba'dal mauti sakwise mati wa ala wahdatihi mikirake ngatasé keesaane Allah taala wa kudratihi lan kuasane Gusti Allah taala wa ilmihi lan ngilmune Gusti Allah taala iso digo mikir jernih. Wa zalika bi an ta'ammala bi fikrihi utawi mengkono mau bi an ta'ammala melaksanakan pikirannya tadi karena pakanane halal pikirane jernih bisa berpikir tentang ciptaan-ciptaane Allah taala mulai sampai yang hidup sampai nanti setelah mati. Wa zalika bi an ta'ammala bi fikrihi lawan nyento angen-angen bifikri kelawan pikirane man tarokal haram mau watadaburi bi aklihi bi anta ammala watadabar lan yo angen-angen bi aklihi kelawan akale man annallah astuni Gusti Allah iku kholakohu nitahake sapa Allah hu ing man min nutfatin saking komo firrohiming dalam rohim faja'alaha mongkon dadekno sapa Allah alaqatan ing getih sak pringkil summa mudghatan mongko keri-keri daging sak pringkil summa khalaqo mongko keri-keri nitahake sapa Allah minha saking mudghah mau lahman wa azman wa uruqan wa asaban nitahake
saka mudghah mau lahman ning daging, wa azman lan balung, wa urukon lan otot, wa soban lan saraf, wa sakolan buka sapa Allah laha marang mudghah mau sam'an ing pangrungon, wa basoron lan peningal, wa a'dhoan lan ngauto-ngauto badan, tangan, sikil, sak piturute. Summa sahala mongko gampangake sapa Allah taala al khuruja ing metu lil janine keduwe janin min batni ummihi saking wetenge mboke janin wong mang wa alhamahu lan ngilhami sapa Allah hu ing wong iki mau sing metu iki mau metu saka wetenge anu janin iki mau diilmahami irtida as-saji ing nyusu tetek embok kok iso ngene sing marai sapa kok terus ora njaluk mangan tapi terus netek embok diilhami iki nek wong apa jenenge pakanane barang itu halal iku iso mikir kaya ngono. Nek ora ya gak iso gak nyandak mikir. Mikirke kedadeane awake dhewe iki. Asale aku iki mok kaya ngono kae. Terus dadi getih, terus dadi daging. Terus ujug-ujug ana balunge, ana mripate, ana kupinge, ana terus iso metu kok nggone mbok. Terus ujug-ujug ngerti nek nyusu. Wa ja'alahu fi awalil amri bila asnam. Ndadekake sapa Allahu ing wong mau fi awalil amri ing dalam kaitane perkara bila asnanin tanpa untu. Kok gak ana untune ngene. Lagi lahir kok ana untune. Tuma ambata mongko keri-keri nukulake sapa Allah lahu kanggo wong mau al asnana ing untune. Duwe metu. Wis metu untune, sik endelak jong, delak jong. Suma askota wis pupak suma askota mongko gugurake sapa Allah ha ing asnan wa azalaha lan ngilangake sapa Allah ha ing asnan inda sab isinina nalikane wis 7 taun wis 7 taun suma aada mongko balekna sapa Allah ha ing asnan marotan ukhra untune wis pupak ceblok engko metu neh untu anyar. Masya Allah. Padahal asale mok koma ngono wae, nutfah ngono wae kok iso dadi ngono. Luwih hebat meneh kok terus metu brengose bareng. Iku nek wong mikir-mikir wajake kabeh ajake awakmu kuwi ajake banget. Paling ajake ngungkuli sing ajaib-ajaib ning donya. Nek mau mikirkan awakmu dulu. Lahir mulai ningguni jeruk kandungan ku sameh kabeh sameh proses dari nutfah ke alaqah ke mudghah sampai bentuk janin sampai bayi utuh lahir iku sameh kabeh kok terus ujug-ujug kok iso ngerti nek pakanane kok kono iku buk ngunae terus namanya. Nah, jujur ini kok lahir itu orang metu-untune. Metu-untune, wah bisa dicokotin mbak. Ya Allah, ajaib tenan itu. Untune, pitung tahun coplok, genti untuannya. Wajah Allah Ta'ala, landati akis sapa Gusti Allah Ta'ala, ahwalal abdi, ing kok keadaan-keadaan kawula didadekake mutaghayyiratan berubah-berubah min sigharin saka cilik ila kibar maring gedhe wa min sababin ila haramin saka pemuda ngantek tuwa renta wa min sihatin ila sakomin prosese asale cilik imut lucune ra kawan mulane ana tingkat kemlucu bayi ku nalika umur setahun sampai dua tahun itu kemlucu kemlucu wis mundak meneh kemeplak
Sing kemlucu iki anggere wong senenge ra karuan, gendong senenge ra lucu. Engko nek wis mulai kemeplak yang beruang gregeten. Engko terus mulai jemagar. Mulai ngerti cahayu bareng ngono kuwi. Diwasa, diwasa ngutus tuwek. Nek tuwek terus pikun. Wa min sihatin ila saqamin. Kondisinya berubah-ruba, kadang sehat, kadang sakit. Wa ja'ala lan dadekake sapa Allah al-abda ing kawula kula yaumin ing saben dina yanamu wa yastaiku. Turu wa yastaiku lan nglilir. Ana sing turune mancing turu ndlojor, ana sing mbek linggih mergo lagek ngaji. Wa kadzalika su'uruhu, lan semono uga perasaan-perasaane abet iku. Lah rambut-rambute delok ah. Rambut-rambute iku iso asare gundul dadi gondrong. Wa asfaruhu, lan kuku-kukune, perhatekno kukumu kuwi. Iku ning jero ana kelose apa piye kok iso modot terus iku. Diketok modot nek, diketok modot nek. Jajal ketok drijimu. Golek iku ana kelose apa piye. Ulama sakoto minha raja ailamakan. Rambut iku nek mbok pikir ngono ya. Rambute apa? Iki iso gondrong bareng rambut sirah iki. Alis iku ora iso akeh wis mok semono tok iku. Idep iku malah mulai tumbuh ya semono iku. Gak ana idep iku lenon. Terus tambah dawa gak ana. Idep iku langsung jret semono iku. Masya Allah. Iku nek wong gelem mikir-mikir wajib tenan. Awake dhewe iki wajib. Ulama sakata minha raja'a ila makana. Semongso-mongso mbok ketoki gugur minha saking azfar su'ur raja'a bali. Ila makana bali. Mengkono-mengkono mau ilama maring barang kana kang ana ya mazkur. Wa kadzalikal lail wan nahar. Semono uga bengi lan awan. Ya tanawabani. Silih berganti ya lail wan nahar. Kulama dzahaba ahaduhuma, semongso-mongso ilang apa ahaduhuma, salah siji ni lail wan nahar, ja'a moko temeka apa al-kharu al-akharu sing liya. Silih berganti. Wa kadzalika syamsu wal qamar, lan iku semono uga asamsu utawi srengenge wal qamar lan bulan wan nujum lan lintang-lintang wasahabu lan angin wal matoru lan udan uluha sekabiane mau iku taji'u teko watadhabu lan lungo datang pergi matahari datang sekarang tidak ada mending di matahari saiki rembulan datang terus pergi bintang datang pergi angin kadang-kadang buah terira karuan karek semilir kadang-kadang orang angin belas kadang-kadang udan deres, kadang-kadang orang udan belas, bilang-bilang dino. Wa kadzalikal qamar. Lan semono uga al qamar bulan yan mahik kula syahrin. Berangsur-angsur berkurang kula syahrin setiap bulan sumayata kamal. Jadi bulan sabit yata kamal jadi sempurna meneh ya qamar. Sumayan mahik mongko keri-keri menyusut lagi ya koma menyusut berkembang lagi menyusut kembang wa kadzalika al kusuf li syamsi wal koma lan kaya mengkono al kusuf wal komari itu yazhabu di mana ya syams lan komar sumaya udu mongko keri-keri bali meneh ya dau wa kadzalikal ardu lan semono uga bumi takun ana ya ard ana iku ya bisa tan kering cuma yang butuh mayum bitu mongko kere-kere nukulake sapa Allah Gusti Allah fiha ing dalam art annabata ing tetanduran sumaya sabu mongko kere-kere ngilangake sapa Allah minha saking al art ki mau ana tandurane macam-macam dadi ilang
fata'udu mongko dadi bali yo art bali ya bisatan hari garing meneh entak-entak meneh terus maringi udan mek Gusti Allah iso tumbuh tumbuh-tumbuhan meneh tuma tumbi tu mongko keri-keri nukulake sapa Allah marotan ba'da ukhra saambalan ba'da ukhra sakwise ambalan yang lain palladzi qadara ala dzalik mongko utawi zat sing mampu sing kuwasa ala dzalika ing ngatasé mengkono mau kulihi sekabehane mau iku qadirun kuwasa ala ihya'il mauta ing ngatasé nguripake wong-wong sing wis mati ba'da fana'iha sakwise fana'e sirnane mauta fil ardi ing dalem bumi. Kena apa kok wong-wong kufar Mekah dok gak percaya Gusti Allah mampu menghidupkan yang mati-mati. Karena pakanane haram, pikirane ndak jernih. Pikirane jernih dia iso mikir, menuso awake ndek niku asale apa? Asale kok nutfah terus dadi kaya ngono, dadi segala macam. Gusti Allah mampu kok mosok nguripno. Nguripno dari yang tidak ada menjadi ada kan lebihmu angel timbangane wis ana najan karek balung-balung tok untuk ngembalikan lagi pikirane enggak jernih jadi enggak rasional. Fa'alal abdi ayyuksiral fikri mulane fa'alal abdi mongko ing atase berkewajiban wajib angatase kawula ayyuk sirau tayyan to ngokeh-ngokehake al fikra ing mikir-mikir fi zalika ing dalem kono mau. Nah, dikai akal, dikai pikiran ora tau dinggo mikir. Anjuran mikir karo anjuran zikir iku sama. Zikir kok mempengi ngono, mikir kok ora tau. Mestine ya zikir ya mikir ngekeh-ngekeh no mikir fidhalika yang dalam mengkono mau kejadian mandi kok pikir-pikir mau masya Allah kuasane Gusti Allah hatta yakwa sehingga kuat apa imanuhu imane abad bil ba'si kelawan kebangkitan nanti ba'dal mauti sakwise mati wa ya'lam lan ngerti ya abad anallaha astuni Gusti Allah iku yab'asu astuni Gusti Allah iku yab'asuhu iku nangekno sapa Allah ing abad wa yujazihi lan males sapa Allah ing abad bi'akmalihi sebab amal-amale abad fa'ala qadri kuwati imanihi mongko ada dasar ing atase seukur kuate imane abad bidzalika kelawan mengkono mau ya jedah itu mongkon mempeng tenanan sapa abad fit taati ing dalem pira-pira ketaatan wajtina bil mukhalafati lan ngedoi nulayani lisar imaran agama. Jadi wong nek iso mikir-mikir sampai akhirnya dia menjadi sangat yakin bahwa nanti ada kehidupan di akhirat di mana Allah akan nangekno kita, akan membalas kita, amal kita baik dibalas baik, amal kita buruk. Jadi itu akan menyebabkan kita itu lalu semangat untuk taat ninggone Gusti Allah, semangat untuk menghindari hal-hal yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Wal maqal